Oh sakit aku minta apa ya ampun sakit apa enggak piye sakit apa enggak duduk sana madep sana oh iya madep opan tuh iya loh wis barang wis sak nyamanmu ngene iki iman kuat Imron sing ora kuat oh namanya Imron kok jelek sekali besok tak ganti Dargombes ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna oh Arjuna tak ajari teknik memanah oh memanah itu gimana oh memanah itu gini ya memanah ini gini selamat malam Mas Akbar aduh lama tak jumpa ya lama tak sudah jumpa. lama banget tidak jumpa iya sekarang bertemu lagi di desa Kemelokolegi desa Kemelokolegi iya ini kita sudah di sini berapa kali kita kira ya aku dua nek karo ini kan peng 10 harepe maksudnya ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun nggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot, ya pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Ya rabbal alamin. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene loh, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus yo aku ki yo dadi wong lanang yo serba pengertian toh, ya toh. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa to? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo kendang diambu. Masuk panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakor ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi kok bapak ki ya ampun bapak.
Wonge jek ngatur lampu wong. Kok yo ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih, Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong kan karo yo apa jenenge rasa anak karo bapak to, Mas? Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki yang malih nyeluk kamu nyapot loh. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik yo nduk. Kapan mending ngono aku? Cete jek lho tak siarne. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku ndruwodok ngene iki Mas banget. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah yang berupa barang. Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terus terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Itu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Oh, Loh, iya. beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak?
Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih, terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, yo dikei tetembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Tak niken Salindri. Ya toh? Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencung. Lewung kok lencung ya. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono yo coba iki lho, lah. Coba omong ning kene. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok yo sepurane. Iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek nggon pakaian mungkin rusak ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe no gitu toh Mas. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh? Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, Dik kan duduk sini. Kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Sejaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar ndalang. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesa-mesen tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini. Ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Terus aduh kena niken. Apa? Lah kena aku loh. Bisa apa enggak Jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Ya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Ini bokongnya agak diangkat bokongnya.
bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Aduh, wayang. kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih loh. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lu jari Pak kena limbu lho. Terus. Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong nikah no ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya. Oh, ini. Cul nodek, kuwe Wes, Mas. enak nan. Oh, jan lega tenan. Penak kok? Penak. Andani kok. Ngomongi ha. Wes. Wes. Engko tak privat neh ning omah Weh. ya. Jan rasane mak teratap semriwing kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentok aku jan. Duduk sini dulu. Temannya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu Oh, Soko. ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Namanya Mas Miu. Oh, Mas Mil. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dek Mio Niken. kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Amin. Ini latihan tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya. Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya, Aa. Telek. Telek-teleknya apa tadi? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapo lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Kok sobat nyamuk itu? kok sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngengeono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho, cuk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta, Mas. Timbang ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling kowe mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung maling jan. Apik. Iki Isih keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya, masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi, Heeh. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Heeh. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho minggu kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, tetep bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu Yo, takut ora kok? Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? sitok banci sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Astaga. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku, Apa yen yo, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang?
Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dek. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahe niki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak incengok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak WA. Heeh, gung paham aku. Wewe niken urung paham Aku kowe. rong paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye, Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pala ade cekakaan ya Mas. Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling wi. Lambene meletek di sirah. Heeh, Lambene buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk? Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu adroe wonten, Mas. Kemplangan. Gamelan karo iki. Lulu iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Iya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, Jelasno to jelas to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, kan feminim, wanita feminim. Oh, Mana sih kamu wanita iki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajah. Wis kenal apa urung to jane? Sindi Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati kenali mbek iki kok. Salaman sik Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Bagus piye to? Bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan gawe lambe, iso. Lho piye iki? Selawatan Piye mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, yen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki lho. Jajal. Opo kowe wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye jajal. Siap. Apa aku ndek salah? Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut marang panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus Kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Walah, lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nonton angel rap. Seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku iso. Ayo Duk di ero. Lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen aku nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mik kuwi. Lah nyapa? Meneng. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mik kok ning anding speaker lah ya ndak nilai muni. Ora muni iki ngonanku. Jejel. Ketoprak biyen ludruk, sing muni tangane. Oh ngono. Sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Dang. Ayo deh. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Mas. Atuh.
Bener wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteran. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik Walik, Nduk, walik, Nduk. walik. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Nduk, baleni Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok, sing muni kene. Iya. Nah. Kula mboten nyepurane panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih iya. ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe no. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dike selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku ora Seta. puas. Api ya. Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Nduk, Apik, tapi kok. aku penasaran, kuwi jane brengose tenan apa to? Lah, iya. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbang. Wih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki loro. arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngomong sak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Treyo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi Wis brengose. tak kandakne ning ngarep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Ini brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya? Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to, Kang Mas panjenengan lo Kang Mas. Ya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan Kang Mas. Lambene keringetan, lambene keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lo Kang Nah, Mas. Panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panggan Panjas nikah. Moro bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjas Moro bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun kakang ya yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget lho ngantian. Iya. Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun kakang ya yai. Wadah apik kuwi kok cekek. Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Ayo. Manut kalian pun kakang yai. Loh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Didarwa pamrih pari wong ayu. Aku ora suti Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok.
Kowe mentang-mentang kowe dadi bantu kowe wani kowe karo. Ya apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe arep kok luwe galak timbang Bandung bar. Apik. kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sowo? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mentah romantise Minta ya. romantis ya Kang. Telek. Hei, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokra untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu? Mike keduren Tetel Mas. rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling? Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? lakone apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh. Walah, iki barang wis gak kena jak kompromi. Tuh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak Jack ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Oh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak nondalang ning kono sik. Aku tak nyanyi runduk niken. oke. Kandung aren men to Kang Mas. Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati sik, gemati Sida sik. kemati to. Sida, wis jangan kuat keto. Wis go bios trajari sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Jose aja. Gemati masih bra, yo Dijogetnya lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapus. Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk.
Miat langening kalang iwan aglar pandamuncar ong tinon lir kekonang surem soroti tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga kulup tetuka matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepriye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya sewu kalepatan nyun tadah wadono sedaya dawuh pangandika para pepunden sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani nuwun inggih punika wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Janaka kula wonten dawuh Siadi kang kulina ngayamana anelasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudak Tunjung Biru mau ya Yayi. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebda ing karya Dimas Gatotkaca kula wonten dawuh laman awat-awatana lakuning pamanmu angupadi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru nuwun inggih dhateng senika. Merahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringkani goro saketer kini donganing kung lir wuwu sing pinibanco Bong ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidir sumengko pengawak bajra kang dadi lakumu ana parigawe apa nuwun inggih Duh Hyang padha winenang
kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking Paduka Pukulun ingkang arupi Sekar Pudhak Tunjung Biru. Sekar Pudhak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Ulup Lesmana samendang tan karempit atur kita wis ulun tampa kanthi prawaca. Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudhak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan mustiti wancine kembang mau linggar saka wasta ulun tampan ana ulun ora anggone masrahake kulup. Ngaturaken gunging panuwun Pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwise sira sembada ngregem kembang Pudhak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana. Ngestakaken dawuh Pukulun, rening sampun kasembadan panyuwun kula, keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Iya Lesmana, ulun nyangoni Raharja. Dewa Sugata marang suring prang mudani arum-arum ngendan wing awiyat ing danan jaya lan tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun Pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka Hyang Pada wenang sampun nyumurupi ancas kula ulup Janaka nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhak ing Sekar Pudhak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhan ana kulup Sekar Pudhak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widagda utusan saka Praja Pancawati. Waduh Pukulun Ormaos lingsem Janaka nyawang soroting Basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudhak Tunjung Biru. Janaka hayu mopo rasamu kalamunta Sekar Pudhak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu lewato tepining lepen tempuran kang bening banyune supaya kasembadan sediamu he Janaka. Maling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane mancine wos gagah tenjang tentang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumpah dan makarya kumaling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane wancine wos gagah tenjang lintang panjerina
mencorong lir mangajab ing projen ayo mandang laro mundur palarasan sang tekik dupi mundi mastuti dawuh sang resi apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagdo pancen bener kowe sapa panengah Pandhawa satriya Madukara saka negara Ngamarta Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku sumedya laku mak ngendhek marang lakuku kembang Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar yen ora mbok wulungke bakal tak rudha paripeksa ladalah murang tata bagus rupamu ning jebule kowe arep mbegal daraku parat wah iki musuh lawas kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai bangkine Anoman kejak pirang dina tak ladeni musuh satru Pinggondari Gatotkaca ayo tandingono iki mantan Gembong Senopati Swelagiri galong pecah dasmu gagat dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya Swamya ngambrang kati karunaning kaswase aneng marga memalat kung
risang kondo wastrat mojo leng-leng lalu hangulati Kakang Semar Janaka kang sagu mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru kang tegese dina iki uga Kakang Semar bakal kaboyong mring Ngamarta. Aja percaya Kyai, sejatine sing nampa saka Hyang Pada Wenang kuwi Lesmana luwih dhisik nanging direbut dening panengah Pandhawa nganti aku mung ngantukake cangkoke wae. Sampun cukup, stop. Ampun do regejekan. Kembang lan cangkok bisa pisah niki saged dados pralambang kagem Ndara kula Janaka lan Ndara Lesmana. Ndara Lesmana kaliyan Ndara Janaka niku sejatine siji ning taksih kapisahaken. Benjang dados tunggilipun wonten lakonipun piyambak. Cobi mang pirsani. Badhe kula gathuke mlih wujuding kembang lan cangkokipun Ndara. Yo kagathukaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatine wujud wenteh garwanira Kyai Semar Badranaya nenggih Bathari Kanastren. Kembang lan cangkoke ndak dadekke siji Badar wenteh bojoku. Kanastren. Inggih Kyai. Piye? Kowe sowan Sang Asih Prana. Ya Hyang Pada Winenang nampa dawuh apa? Kyai, mboten kenging kisah saking Nuswa Jawi. Sampun pundhak anggenipun Kyai Semar momong dhateng Praja Pancawati. Sakmenika gantos momong dhateng Praja Ngamarta momong para Pandhawa Kyai. Monggo Ndara. Tumuju wonten Praja Ngamarta. Kodratipun kula momong dhateng para Pandhawa, Gus. Laruta saking Gudha Sakura kula yen atanamu kusa sang Sri. Kepiye pawartane Dimas Bukaka Prabu? Ngaturi ketiwasan kula sampun nampi wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru. Ananging dipun rebat kalian panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka. Satemah kula namung angsal cangkokipun kembang lan cangkok dipun gathukaken kalian Kyai Semar wenteh Bathari Kanastren. Bathari Kanastren paring dawuh menawi Kyai Semar kinen mapan wonten ing Nuswa Jawi amomong dhateng para Pandhawa. Nanging kala wonten pangandikanipun Kyai Semar ingkang ganjel sajroning raos kula Dawaka Prabu. Lho, Kyai Semar ngendika apa? Kembang lan cangkok ingkang pisah awit kinarya rebutan ing antaraning kula kalian Raden Janaka punika mratelakaken mbok menawi kula kalian Raden Janaka menika sejatosipun amung sajuga. Ibarat kembang lan cangkokipun kula wau Dawaka Prabu. Ya jagat ya Dewa Bathara. Syukur bagi jumurung. Lho, liripun kados pundi kok Prabu paring dawuh ingkang mekaten? Lesmana
Sira lan Janaka kuwi mung katone loro nanging sayektine manunggal dadi siji. Ya Raden Janaka mau kang besuke bakal dadi dalan kasuwargan muhe Lesmana. Mula ora muspra anggone siadi jumujuk nganti tekan Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi dalan nitik marang kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu, menawi kasuwargan kula dhateng Raden Janaka, lajeng Koko Prabu benjang badhe manitis dhateng pundi? Lesmana manut wangsit kang dak tampa pun Kakang bakal manitis marang Ratu Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna kang jampangi para Pandhawa rina sawengine. Benjang menapa kula lan Koko Prabu manitis dumateng Ratu Dwarawati dalasan panengah Pandhawa pun Janaka. Besok ana lakone dhewe. Wis ayo luwih dhisik enggal bali ana ing Pancamati Lesmana. Latalah gagar wikar tanpa karya anggone Praja Pancawati mboyong Kyai Semar. Sajake sejarahe Praja Pancawati bakali rampung bakali pundhat. Bendaraku Prabu Rama lan Raden Lesmana katone sedhela maneh ya bakali manitis marang satriya ana ing Nuswa Jawa. Ya Anoman ora bali ana Pancawati. Ora bakal jogar anggonku semedi, aku bakal tetugur ana Gunung Kendalisada. Yen durung ngantuk pepadang tumrap nasibku dhewe, Anoman ora bakal jogar anggone malah diening. Yang tanjir Druhun Simonon tenan. Negara Ngamarta Pandhawa sing somboyong Kyai Semar Badranaya. Kurawa, ayo barisan witing kelapa dibuka, barisan witing kelapa. Ngebyuk para Pandhawa pateni. Werkudara Werkudere Arta marma ana paran lakon rangsang mati dening aku. Mati aku. Lakon titir mati dening Swatama.
sampun wuruing Bandayuda nggih Gus. Ingkang baku sing ruwet pun udar, sing peteng pun padang. Semar ingkang kasembadan boyong dhateng Amarta maratandhait nilap panas mara bumi. Utawi Wahyu Pamong niku sampun paripurna. Iya Kyai Semar aku melu nyekseni. Sing becik dadya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman. Menawi kula nggelar seratri wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang boten meranani kula sak kanca nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa dadi pepadang paripurna pagelaran ringkih purwa anyarita bebudi luhur lan Allah muga bisa dadi pepadang.